Para sedherek ingkang kinasih, wilujeng enjang lan salam. Derek pitepangan kula pun Priya Sulaksana saking GKJ Karangayu, Klase Semarang Barat. Keparenga ngaturaken waosan renungan Sabtu Winedhar dinten Selasa 13 Mei 2019 kanthi jejer pawarta bab kasaenanipun Allah. Pawarta bab kasaenanipun Allah. Sumangga kawiwitan kanthi ndedonga. Gusti Yesus kawula sami badhe nampi sabda paduka. Nyuwun panuntun lan pepajaring Sang Roh Suci. Amin. Ayat emas kapendhet saking Jabur 100 ayat 1 kalih ingkang mekaten suraosipun. He bumi kabeh, padha surak-surak ana ing ngarsaning Yehuwa. Padha ngabektiya marang Pangeran Yehuwa kalawan sukarena. Padha sowana ing ngarsane kanthi surak-surak. Para sedherek ingkang kinasih, salah satunggaling kewajiban kita para kagunganipun Gusti inggih menika wara-wara utawi mbiwarakaken kasainan lan katresnanipun Allah utawi martosaken Injil. Tujuanipun supados sedaya tiyang sami ngraosaken kasainan lan katresnanipun Allah wonten ing Sang Kristus. Juru Mazmur mbiwarakaken dhateng sedaya manungsa supados sami ngakenana katresnan lan pangwasanipun Allah. Lan malih sageta sedaya manungsa tumut ngraosaken berkah-berkahipun Allah ingkang sampun dipuntampi dening umat Israel. Pariwara utawi uleman wau dipun undangaken kanthi suka bingahing manah. Mila saestunipun Jabur 100 menika maratelaken kabingahan ingkang kelangkung-langkung malah ugi ngajak sedayanipun sami ngabekti ing Allah. Para sedherek, wonten bab-bab wigati kenging menapa kedah ngakeni lan ngabekti ing Allah. Inggih menika sepisan krana Allah sampun nitahaken samudayanipun lan krana Allah sampun milih miji kita dados umat kagunganipun. Kaping kalih krana Allah ngrimati pepilihanipun pindha pangen pepantaning mendonipun. Para sedherek ingkang kinasih, cobi kita manah-manah Allah ingkang nitahaken sedayanipun, Allah milih kita dados umat kagunganipun, Allah ajek ngremati kita. Menika rak nggih kanyatan ingkang temen bingahaken mekaten wau gegambaraning kasaenanipun Allah. Inggih Allah setya tuhu lan kebak ing kasaenan. Tentu kemawon kita sami inggih lajeng sami mantep ing pangandel bilih jagat saesinipun menika titahipun Allah, karimat dening Allah. Bilih kita pinilih dados umat tedhesipun ingkang dipun wilujengaken menika ugi krana kasaenanipun Allah anggenipun nresnani kita. Kita ugi karimat dening Allah Sang Pangen Utami ingkang ugi njagi kita saking sawernining tiyang ingkang memengsai kita. Sumangga sedaya ingkang kita rasaken bab kasaenanipun Gusti kita mbiwarakaken dhateng sedaya tiyang supados sami tepang dhateng Allah kita ingkang Maha Tresna. Amin. Gusti Yesus berkahi.